lakune kabutayan ingkang adi kanding kekondo kang cinarita nengke lakune kuda pangawa manungsa purwa kanding kekondo kang cinarita nengke lakune kuda pangawa manungsa kang cinarita nangge lakune kuda pangawa manungsa purwa kanding kekondo kang cinarita nangge lakune kuda pangawa manungsa tine amung tansah ngeluri kabudayan kang adiluhung sanyatane iku tilarane kaki dini kang gunar ning tanah Jawa tine amung tansah ngeluri kabudayan kang adiluhung sanyatane iku tilarane kaki nini kang gumlar ning tanah Jawa Lebet-lebet sama astawa wita sinadika jiwa tuwin kasalira rumah kelapan dengan dua sami rahayu saged kemati jadi balasanipun Gusti Rama sasa indenging jagat bawana engkal damel sapunika kula dasar panjenengan sami saged makempal manunggal kanthi rumita kalus ing sampikawa Rasyukur pun waosaken takbir bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun salat sawra karmating pangeran kakunjuk dening junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang badhe kita tondo sampinipun ing dinten yaumul kiamah.
wonten pangarsanipun sesepuh piyang aji sepuh miwah kasepuhan ingkang sampun momo ing pamawas ledru ing pitutur tupados nukata ing panghormatan wonten pangarsanipun pangemban balas dumating praja Kinasatya Nagari ing pamawas Bapak Lurah ing dusun mriki wonten kersanipun Kadang Sutrisno budaya ingkang jaget ing mana ketinggal mereka wedal sampun sawetawis dalu ingkang koso pisan ngaturaken bumi samudra masam dhateng panitia penyelenggara ingkang sampun keparengani bali kula sarombong yang nyawa wujud awujud kuda kita nanging wetah kula aturaken ing ngarsa panjenengan sami rincang-rincang Uti santosaning budaya menika tasih sakebetipun pasinaon prapila kersaha hangluturaken gunging samudra pangarsami dumateng kula sak rombongan kinarya sesanti wonten ngarsanipun Gusti Jaya Wijayati lebur dening pangastuti rahayu ingkang samya pinanggih sugeng hamriksani ngantos paripurna samangke nuwun matur nuwun. Nadyan silih bapa biyong kaki dindi sadulur miang sana
nurutan becik ora pantes yen den nuta
tunggal tingkat wani
Hey!
Nusantara Malah tentara Pendek kumandang medan pertempuran. Mesem karo jumplian Wiramane kok sajake yang semake jogetan di alon rempak gerakane iki lo jaranan kasih temanggungan. Oh
Guna Lengge Sangklana Raja Kagapi Kasa Yakti Ungguling Yuda Sakti Matra Guna Lengge Sangklana Raja Kagapi Kasa Yakti Ungguling Yuda Sakti Matra Guna Rawe ratas Malang Putung Rawe rantas Malang Putung iya Buddha
bocah katok kalah kiprah usut caka tungare prayoga gawe gembira Yuk, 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 yuk. Ayo, Tom. pemuda lewat ya kumure tumandang kirang-kirang juga tata-tata kakak kupraka liru perda sama kau sioko coba karyo angkat karya projo urip harjo Cekap semanten atur giaran seni kuda lumping putih santosaning budaya anamung bapak wonten kekirangipun kekalpatanipun kula ingkang ngajuwunaken agunging pangapunten dumateng para rawuh sedaya. Cekap semanten matur suwun nuwun matur suwun. Tepuk tangan.